Kancile mlaku-mlaku banjur krungu swara. Krucu! Krucu! Swara apa itu kanca-kanca? Suara apa? Wetenge lesu. Leres. Kancil kuwi wetenge lesu. Aduh! Wetengku lesu. Banjur kancil mikir, aku kudu entuk panganan. Ora lesuwi dheweke nemu wit gedhang sing wohe matem kuning-kuning. Gedhange katon enak banget. Nanging gedhang kuwi ana ning jero kebone Pak Tani lan dijaga nganggo pager. Kancil mikir, kepiye yo aku bisa njupuk gedhang kuwi. Bebek, aku iki jane arep nyuwun tulung ning awakmu. Ayo padha mbantu Pak Tani. Ayo disiram kabeh wit gedhang sing ana ning pelataran kuwi. Ben supaya wit gedhang iki iso subur lan wohe iki iso gedhe-gedhe. Lah mengke ayo padha dipangan bareng-bareng. Ngono lho, Bek. Banjur Bebek duwe perkiraan. Yen kancil iku mau badhe nyolong. Padahal kancil iku badhe nyuwun pirsa carane supaya wargane iki iso urip makmur. Nyawang kebune pirang-pirang dina, Pak Tani weruh ana bebek nyiram wite gedhang lan kancil ngendhet wohe. Banjur Pak Tani gawe jebakan. Nalika kancil arep ndelik lan ngendhet woh meneh, kancil mlebu jebakan. Kapok kowe kancil, mlebu jebakanku. Kancil isin, banjur dheweke njaluk ngapura. Pak Tani, aku njaluk ngapura. Aku gak bakal badani maneh. Tenan Pak Tani, aku bakal bantu Pak Tani. Pak Tani nyepuro kancil, nanging uga nyenengake. Jujur di apik, nanging kudu digawe kabecikan, ora digawe kanggo ngapusi. Miwiti dina kuwi, kancil karo bebek saben dina sregep mbantu Pak Tani. Saka cerita kuwi, sinten sing saged mundhut kesakorane kanca-kanca? Nggih, dadi wong kuwi aja seneng nyolongan, aja seneng ngapusi, pinter oleh tapi mboten pareng ngapusi. Mekaten dongeng saking kelompok A1. Mugi-mugi manfaat. Nggih. Matur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa tepuk tangan kangge